wis. Mbak Sal iki. 5 karo 5 karo 5 iki ndak genah 15. 15. 15 lele 13. Lele 13, 18. 28. 28 karo 3 iki lho. Iya. 3 siji. Martabak. 3. Heeh. 3 6. Apaan? Apa? Telu. 3 6 3 9. Dele. Siji. Heeh. Kawan doso ndak. Kawan doso Mbak Sol, aman cair. Enggak genah e. Wis enek genepane. Wis enek genepane ndak biru, Bos. Bajaya biru. Sulap ya iki. Kena ngunyah utang, Bos. Hmm. Susuk 10, lemah telas, Mas. Iya. Lepek jahe. Cairan jahe. Ayo, kene seremu. Iki engko jek ndialang ning panggung. Datuk. Tanggung. Oh iya, usul kono ndak. Nyapa? Nanti ning gone Mbak Ana lemu ganu ke live-mu ke ya sing liyane. Nah, yo ora iso to iki programku aku ning kono isan aku. Ya